Hadratul Muhtarawim sagunging para alim ulama wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Mamba Al-Huda Abah Yai saha Ibu Nyai ingkang munggah kaula antu-antu manfaat barokah ilmunipun ingkang tuhu kaula mulyakaken Dewan Asatidz wal Asatidzah Pondok Pesantren Mamba Al-Huda lan ugi para jajaranipun lan ugi boten sopi Dewan Panitia Penyelenggaraan Perlombaan Pidato lan boten sopi santri putra santri putri ingkang fa insyaallah dimuliakan datang Gusti Allah. Amin amin Allahumma. Sepindah semoga kita tetap mengaturaken dumateng ngersanipun Allah taala ing punapa kula panjenengan sami tansah panjenengan pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik, hidayah saha inayahipun sehingga kita saged makempal manunggal wonten ing dalu puniki kanthi keadaan sehat wal afiat biqaulina alhamdulillah. Kaping kalihipun salat salam mugi tetep kunjuk dumateng baginda agung Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun angroyo-ngroyo umatipun min dhulumatil jahiliyah ila nuril islamiyah lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun min yaumil hada ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma. Kaping negonipun kaula ngaturaken matur suwun dumateng pranata adiwicara ingkang sampun maringi kula wekdal kagem pidato judulipun nggih punika manungsa. Dados kita sedaya puniki diciptakaken dhateng Gusti Allah niki berbagai suku dan berbagai agama. Teng Al-Qur'an niku sampun didhawaken Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu ingkang artosipun dan aku jadikan kamu dalam berbagai suku dan berbagai agama agar kamu saling mengenal satu sama lain. Lah, contohipun kita sedaya puniki nggih punika sukunipun nggih punika suku Jawa. Lah, suku Jawa niki riyen sakderenge Islam mlebet teng tanah Jawa niku terkenal nggih punika panggon mingit, panggone demit. Khususipun teng daerah Wonosobo mrika. Dados yang paling menolak Islam dan yang Upanisad niku menghilangkan jati diri. Dados jati diri pun dihilangi. Contohipun ingkang mamangane dados DPR niku menghilangkan jati diri pun berubah dadi bakal dawat. Lah niku menghilangkan jati diri. Lah nek sampun hasil nglampahi niku ingkang kaping kalih dipunjuk kabumian. Kabumian niki nglampahi watake bumi, nglampahi sifate bumi. Lah, teng mriku nek sampun hasil nglampahi nggih punika upawasa. Upawasa menika pun boten mangan, boten ngombe, boten demok bojo. Akhir ya awake mipes lah ilang teng alam kelangkian mriku. Lah, tapi kathah sing gagale pripun? Nalikane upawasa, nalikane ajeng mipes niku kelingan bojone, kelingan wedhuse, dados nanggung ajeng gedhe boten saged, ajeng ilang nggih boten saged mula diarani jenglot utawa Bathara Karang. Lah mila jenengan niku nek penthuk jenglot niku ampun wedi, kraten niku produk sing gagal weksa. Lah salajengipun nggih punika akhiripun kegagalan tersebut menyebabkan wong Wonosobo niku kapok, wong Jawa niku kapok. Akhirnya golek ilmu sing luwih penak nggih punika Raga Sukma. Raga Sukma puniki diajarkan oleh ajaran Kali, ajaran Durga, ajaran Siwa. Lah supaya saged Raga Sukma niku kedah nglampahi naminipun Pancamakara Bhairawa Tantra. Pancamakara Bhairawa Tantra niku boten kok maksud hawa nafsu, tetapi sumber hawa nafsu. Nah dados nek sampun nglampahi Pancamakara Bhairawa Tantra, akhire wong Jawa niku saged ngraga sukma. Sukmane ilang dijak nyenengi wong wedok naminipun pelet, sukmane ilang dijak golek duit naminipun ngepet, sukmane ilang dijak mateni wong naminipun santet. Mula sakniki wonten istilah santet balat ngepet niku asli ilmune tiyang Jawi. Sallallahu Nabi Muhammad. Lah akhirnya kiai-kiai ini kapok, kiai-kiai ini boten sanggup. Lah akhirnya didatangkan kiai saking tanah Persia yang namanya pun Syed Samsudin Al-Baqir Al-Farsi. Mula
Manggene pun teng Gunung Tidar mriku. Lah Syekh Syamsuddin niku dikenal kali wong Jawa. Mula ilate wong Jawa niku angel lajeng ngomong Syekh Syamsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Mula dijuluki Syekh Subakir ingkang dikenal sebagai pendekar Pulau Persik. Lah akhirnya teng Syekh Subakir niku sak Jawa, sak Wonosobo niku dosa asih duwite. Lah saloke niku mlayune teng Segara Kidul mriku. Lah saloke mulih mlayu ngilen teng munggah malih teng Gunung Serandil, mlayu ngilen malih teng Jampang Sukabumi, mlayu ngilen malih teng ujung kulon, teng mriku numbal malih naminipun Banten. Mula saiki sak Indonesia niku kok karene Banten niku tumbal tiyang Wonosobo. Lah teng mriki, lah ilmu niki menjalaripun cepat sekali. Akhiripun wong Magelang belajar, tiyang Jawa Timur belajar, tiyang Jawa Tengah belajar, munggah teng diyen mriku belajar ngraba sukma. Lah teng Banten niku ditadahi meneh Ketua Baira Tantra ingkang naminipun Menak Semboyo Bajul Sengara. Lah akhirnya Syekh Subakir niki pun sepuh ngirim muridé namine Mbah Ibrahim kalih Mbah Ishak. Teng Mbah Ishak kalih Mbah Ibrahim diburu Menak Semboyo kalah. Akhirnya pun menikahkan putrine pun asmanipun Dewi Sekar Dadu dipasrahaken teng Mbah Ishak. Lah pernikahan puniki melahirkan Sunan Giri ingkang makamipun wonten ing Gresik. Lah sebagian meneh mlayu teng Bali menika mulang ilmu tantrayana ilmu leyak, sebagian malih teng Kediri nyembah patung naminipun patung Totok Mero. Lah niki lah nek urusan perdomitan sampun beres, urusan apa nggih pengusiran jin sampun beres, mula dikirim ulama sing saged ngaji, ulama sing ahli Quran ingkang naminipun Syekh Jamaluddin Al-Husain Al-Baqir saking Persia mriku. Lah medhun manggenipun wonten ing Gunung Tengah mriku. Keranten Gunung Tengah niki sebab bubare tanah Jawa, sebab goyange tanah Jawa. Lah teng napa kok gunung niku dikirimi Quran? Keranten gunung niku nggih wedine kalih Quran. Lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aita khasar mutasaddian. Lah kula sakniki ulama-ulama teng Jawa Tengah, ulama-ulama teng pundi mawon nek gunung sampun obah wonten gempa bumi niku mau silau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aita khasara mutasaddian. Lah terus Mbah Marijan niku nek gunung sampun goyang mau napa? Rasa ngoten. Mboten. Nek Mbah Marijan niku mau kidung nembangaken kidung namine kidung kacer. Lah kidung kacer niku aslinipun terjemahan saking lau anzalna. Mula riyen niku ilat Jawa angel ngarani surat Al-Hasyr metune Al-Kacer utawa kidung kacer. Nah mula menika sedikit yang bisa saya sampaikan, semoga bisa bermanfaat untuk semuanya. Bila kita hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.